Ing alas, sawise Dewi Sinta diarsike karo Prabu Rama amarga fitnah sing ditampa. Dewi Sinta lagi lungguh ing pinggir kali, nangis karo nyanyi kenangan apik bareng Prabu Rama. Rama, kowe ora ngerti, nanging atiku ora bisa lepas saka sampeyan. Apa sing wis kelakon, kok kowe ngusir aku kaya ngene? Laksmana sing lagi nglewati alas nyampekake kabar saka Prabu Rama. Sinta, Prabu Rama ngutus aku supaya ngirim sampeyan adoh saka Ayodya. Kabeh iki amarga kabar sing mbebayani. Dheweke ora pengen sampeyan nandhang fitnah. Nanging kowe ora bisa bali meneh ing kerajaan. Kowe ngomong apa, Laksmana? Apa ana cara liya supaya aku bisa tetep ana karo Rama? Aku ora salah, aku ora tau ngambil janji marang dheweke. Kenapa kowe ora bisa ngomong langsung karo Rama supaya ngerti kahanan sing sejati? Sinta, iki ora gampang. Prabu Rama agine kabeh ganggu karo kabar sing wis mubar. Kowe kudu ngerti, iki supaya ora masalah gedhe kanggo kerajaan. Apa ora ana pangapuran? Aku iki wis tresna marang Rama. Apa ora ana kesempatan kanggo nemokake kebenaran? Sinta, aku ngerti apa sing kowe rasake. Nanging aku ora bisa bawa kabar iki bali. Kowe kudu lunga supaya ora ngancem kehormatan kerajaan. Dewi Sinta lungguh sedih, ora bisa nrimo kenyataan kasebut. Dewi Sinta banjur lunga adoh menyang alas, tanpa ngerti apa sing bakal kelakon sebanjure. Dheweke banjur ketemu karo Si Agastya, sing lagi nglakokake tapa. Dewi Sinta, kenapa kowe nangis kaya ngene? Apa sing wis kelakon? Aku ora ngerti sih, Prabu Rama ngusir aku amarga gagal sing ora bener. Aku ora bisa ngerti kenapa kabeh iki kedadean. Aku mung tresna marang dheweke, nanging saiki aku dipisahke. Sinta, kahananmu ora gampang, nanging elinga. Ing panguripan iki ora kabeh kedadean bisa kita kendhaleni. Kendal iki. Kadang kala kita kudu nampa perkara sing ora bisa kita owahi. Nanging tetep setya lan sabar. Amarga ing pungkasan kebenaran bakal menang. Aku ngerti sih, nanging aku ora bisa ngilangke rasa pedih iki. Apa ora bisa ana pangapuran kanggo aku? Sing penting Sinta, sampeyan kudu tetep nguwatke ati. Kahanan iki ora bakal suwe. Ana wektu nalika Rama bakal ngerti kebenaran lan sampeyan bakal bali nang Ayodya.